Omongne karo wong Samarinda nek bojoku wong mbrongos. Maksan. Lah we ndek ben ora roe. Wayah poso. Gegerne wong sak desa. Napa? Lah biasane lek tarweh lak nggawa sajadah. Lah wis sajadah teles bar dikumbah. Terus. Lah jelalah bojoku pas sujud. Lah kok untune ngantol karpet. Lah akhire piye? Lah bar ngadeg karpete ketut geger wong sak desa. Enek wong mangan karpo wet. Kolumnya separuh lho dik, kolumnya separuh rezeknya tak jemput akhirnya gulungnya tak ketok. Lho ini jadi bojo kok gantungan kunci ya, so gulungnya ketok ya mangsamu ketok barang ini siapa iso bedaan manten anyar teruk pak, udah saya ini apamu lah manten anyar kalau sepeda motor jajal saya ini bal-balan karo manten anyar bedanya ya beda nih bal-balan ini olahraga nih manten anyar adat pernikahan ya jauh beda goblok eh. Oh, woi rampahan. Apa bedanya kalau bal-balan itu olahraga, terus. Tapi kalau manten anyar itu pernikahan. Yo kleru. Apa bedanya? Nah, bal-balan Pak ya. Bal-balan itu mesti bali digiring sik ngalor, ngidul giring, wah tendang-tendang. Engko lek skor mlebu mak blung ngakek rangkul-rangkulan ambung-ambungan kuwi bal-balan. Bal-balan. Lah nek manten anyar berarti lek bal-balan iki digiring sik ya toh, digiring. Bali digiring sik goblok ngoh cengok lho ngono. Iya. Digiring sik. Terus digol emak jeleng gol lagi rangkul-rangkulan ambung-ambungan kui bal-balan nek manten anyar ini lho blok ini lho bal-balan ini lho jadi ini digiring balik digiring sih daulat sih ngomongnya daulat terus gol emak jeleng lagi rangkul-rangkulan ambung-ambungan nek manten anyar bal-balan ngawur tok raisol lah ya apa ngerti apa bedanya manten anyar karo biliar manten anyar karo biliar aduh men to manten anyar karo biliar iso apa ora lah biliar iki digiring sih ah ora iso piye salah lah terus salah ora jawab barang kok aku ora jawab kok salah tapi delok saka raimu salah raimu dhewe kuwi kancane diraek-raekne kowe apa bedane manten anyar karo biliar lah biliar apa Pak biliar padha ning mejane bal disodok dul bal sing mlebu setike ning jaba setike ning jaba sampai luput bacok cengoyo ora trimo luput bacok jegure kidul kuwi lho oh iya jegure blumbang beda karo biliar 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 kuwi permainane bali sing mlebu blunder nah setike ning jaba dalam manten anyar nek biliar kuwi bali sing mlebu setike ning jaba roh aku manten anyar Pak kuwi bal sak setike katut mlebu mangsamu ngawur mangsamu iki iki acarane opo acarane opo ora usah nyimpang adoh-adoh kok acara kuwi wis marai wong ora genah blas acarane silaturahmi dan peresmian sekretariat IKA Pak Karti Samarin Samarin didongakne Pak Dong kabeh Jakarta tuku semur wong sak Samarin ndak panjang umur amin neng Jakarta tuku roti wong sak Samarinda banyak rezeki amin ya neng Jakarta apa duwe-duwe kak apa duwe ora ene kacis tuku pindul asem ana bosok wae iki kan neng Jakarta golek apa golek kurel usaha neng Jakarta golek anu Monas ngapa nih jalan lona sopo kuat rolo peng pisan bisa dicek ini waya nomor pitu ya nomor 10 lah iya lo pacar dia sering wong ini kaya aku ini lho pak ngapa kita itu seniman seniman harus yang pintar iya iya contoh seniman sekarang itu dituntut harus cerdas dan berkualitas berkualitas jadi apa yang kudu iso awe dewe tutur-tutur tutur ya apa tutur-tutur ya iso tak tuturi gak kong gini jone kok nuturi iki wong aku nuturi anakku dhewe misora karo kakak maksudnya lho anak paling tidak nek Mas Ageng sebagai seorang dalang putrane sing kelas 3 SD wis pinter nembang pinter nyanyi lomba karaoke tingkat kabupaten anakku seniman dagelan saiki wis tak tukokno keyboard wis pinter tanggapan elektron lah anakku masuk kelas 4 SD wis pinter miso lho kuwi wis malah nek kemajuan Pak kemajuan jejeg gak sih bapake lah kemajuannya greget kuwi kemajuannya greget iki jejeg gak sih bapake sombene aja jejeg
Ngase Pak E. Dadi nguyuhi sirahe Pak E. Memang samu yo ora oleh samu. Awak dhewe Pak nek iki matur nuwun. Matur nuwun. Kanggo sampean wong Ngawi aku teko Banyuwangi. Dongane dongane kowe Kak Pakarti tansah diberkahan Gusti kami kawoso. Amin. Dilancarke apa wae. Amin. Kulo tansah kompak bersatu untuk membangun kota Samarinda. Selangkah lebih maju. Amin. Sebenarnya guyub rukun Pak. Penting gaman sing paling ampuh persatuan dan kesatuan ki guyub rukun. Contohnya kaya sapulidi. Iki lek kae nek sitok gampang diceklek, tapi nek akeh disuh utawa ditale, diceklek mesti angel. Tapi gaman sing paling ampuh. Tapi lek dibuang karo ketah mak ya kena dibuang ning bareng bawamu. Bawa yo ngentai jenenge yo rasa dibuang ngentai. Ana sing tekan ngentai. Yo nek ngono wong iku dunia rukun jajal dunia piye jalan. Rukun karo menek saurunge rukun karo apa ki saurunge rukun karo tangga teparo. Pertama kali kudu rukun karo bojo, rukun karo keluarga. Ya. Nyoto iki kakang mas ki lho, coy tone. Ya yo. Mas tone. Yo. Taidoni lho kowe yo yo aku. Maksudnya nyontoh sing gawe ndi? Lah aku lho karo mbak ibumu karo bojoku apa tau padu. Nang ndi-ndi lho mesti tak gandeng. Nang pasar bojoku tak gandeng, nang mall tak gandeng, nang toko tak gandeng. Terus oh iya pasti tak gandeng terus. Sake sayange, Pak. Sayang apa lho tak jolo jimuke apa-apa iki. Wah, aku bocah wedok iki nang rumah cenong. Berarti kowe iki termasuk pailit. Pailit piye? Berarti ora lolak kulo gampang, Bos. Iya. Dadi piye cah iki nonso iki resake wong lanang jan. Resep wong lanang. Dadi piye antarane wong lanang karo wong wedok? Iki lak pomane sampean ngono kuwi oleh rezeki piro terus ning wong wedok piye? Tak gakne bojoku aku sebagai wong lanang setia, aku sebagai wong lanang tanggung jawab nek keluarga berapapun hasil tak gakne karo wong wedok. Bosok kowe bosok. Gak kau bisa bahasa ya, caranya aja ngobrol. Kali tidak aku kemana tanggapan itu kaya 500 aku mulai selujut aku tanggapan aku sekarang tanggapan 500 tak kaya kue tambah gak nih kabe wah kere kere dadak tuh cara ngomong gak kau bisa ngarani kere ya caranya ini pokoknya awakmu segini pokoknya gue sewu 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 pasangnya 1 juta melaku gaya nih kayak nih kabe goblok lu piye nek aku. Pamane aku dadi sapa? Wong itu bojomu pamane. Heeh. Ya, wedoke Pak Yudo, wedoke Pak Yudo. Eh. Rupane nek kaya kilek ngono. Nek ya wong nyek wong apa duwe keluarga sono. Biasa, biasa ae bojomu iki biasa ora sak ngene-ngene. Lakune ngene dik bojomu. Iki ngombe jamu sari rapet kerapetan dadi. Rumah sari umpamane iki tak warahi Pak Cara. Ya kowe dadi percil aku dadi bojomu Sumimah. Sumimah lan jenenge Parijem. Bojomu kan iso somatun. Rumah sari rapet. Kowe no, engko rada ya. Kowe mulai saka tambah. Aku kok carane masang wajah sing ojo lelas. Ojo gembira. Heeh. Iki mancine. Bawane iki godhek sak yuta aku. Babi sampun mundur to Bi. Iya lek jalane. Mosok ayo babi. Mosok nek nek bibi le sapa? Tapi. Abi to papi macem lah. Babi ya bae abi. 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 Abi mano. Mano. Gedoran itu namanya dana kenakalan. Dana kenakalan. Oh. Kuwi nek lepasi bojone sabar. Sabar. Tapi nek lepasi bojone galak. Piye iki? Lah, nek nesu mangane kabel. Piye jar? Iya, mangane galak, mangane sepatu bojone. Pomo galak. Melas, langsung melas. Lah iki kok lagi mulai. Lah iki kok lagi mulai ning diae mlayan ya kowe. Gawe, Dik. Hasil endi? 200. Omong sak mene mong 200 itu ora njaba kenal mangan.
Nah, kuwi nemoni sapa? Lah sing nemoni ngene iki gampang kok. Piye? Langsung dirondak bentar bongkok. Ora usah dirondak, rumangsa. Wah nek wong wedok iso kaya ngono kuwi rumangsane.